Kenang apa mlakune ki? Para santri, Nggih, mangga ki. sampaiaken ning gurumu Syekh Abdul Muki. Nggih, pripun ki? Waspada purwaning wisesa sing ngati-ati lan teliti aja sampai gegabah nganjingaken wong ning kungkungan goa pamijahan. Bral budal sampai kakan pesanan isun ya. Nggih ki. Ayo para santri kabeh tetep jaga sing waspada. Mung ana bala pekewu sing mungkin teka. Ayo bareng-bareng. Raga ingwang sesambat ning awang wong badan nista diri sengsara garmanek wong nyandang dosa awale cerita pemedale sang raja buta gawe rusak ding sepepada gawe ipur karo batu Gidro-gidro lumakuwe kaya dene banteng ketatu surang-surang paribawane Jengkakakan gemuyune mawi teja mawi cahya seminggu mah masih kelingan sewulan tetep kebayang sewulan tetep kebayang sing beli-beli Bapae Padil soten sing duwe pucuk mandil sesampune matur kesuwun Bapae Padil matur kesuwun Bapakku Nur Jaya Keding sareng Bapak Dewan Haji Abdul Qadir Sibayari sareng seseparte Sanawi Keding Kang Mandor Barak Keding Udit sareng Nopiput Gede minangkae sing duwe kedu meneng
wong seduluran. Tega ning waras surat tega dilarane. Pegongot kulune cara bakal pegot. Ora bakal pegot wong meduluran. Sareng mama jabat gedeng sareng bapak RW Penot minangkane minangkane mantan majikan mantan sayang. Mama Kenti sampun lali senabase. Kembang ireng ning nerangke bogane kang kari nyawa. Madon apa sing lakoni? Aduh, sing lakoni. Bapak Subandi sareng Kang Tanto minangkane bos nada. Kang Tanto bos nada dewe. Kang Tanto minangkane bos nada. Sesampune matur kesuwun Kang Tanto bos nada matur sekarukir gambar watu welang pisan kaya kaca. Mulut cahaya andau kilap beribawani di dalam setengah kuaning batin tetap ngakui undang anjing ibarat siti bunteleng. Aduh, yen wis saling nembe kelingan Siti teges di lemak buntal teges di ngewu ning perbuatan blikaruan dunia ampur blikatur wis tumadi aku wis tumenengan di alas bentar Kang Tanto bos nada matur kasuh panjujuluk piangan aku iwa aku kala bengis la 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 sing jumendengan di alas bentar kalung windung tak reding kau Papai Padil emanan saya daging setina lorok kian sejening aku pemikiran
Kang Tanto bos nada sampun lamun rasa tungkep bumi ungkep ning aku awak raga ning kalabengis kembang putih ning kelungan si teliti lan ngati yakti ibarat deleng bangunan bentak keluk kadia Chandra Irawan si wangas padalan panarima Chandra teges ning bulan Irawan teges ning mendung sulam paribawane Papai Padil sing duwe pucuk mati tuliana gara-gara ning apa bakal terjadi ada ning alas bentar kalung sareng Kang Tanto bos nada dewe deleng bangunan yang aku sepinjem pling berak kaya didelak apa sing dumadi kelawan aku kalabengis ya kalabengis ora bakal ganti berpangku tangan bakal apa sih terjadi di alas bentar kalau jampo alas palimana alas ukus ning raga siapa sih mlebu main pinasti bakal tinemu ning badane wis lawas kula kelingan ora sabar lawan aku rupane kian sing gawe susu banding sejuru ning alas bentar kalau iya bakal ngamat ya aku kalau begising kaduan Tentu Bapak Kanit LMD sampun lali ya anjak ganti kaget kalau begis sing jaga jumbaga betis manis belendrang bangun yang kacang bener pisan ucapane sayang Bapak Kanit LMD imanan sayang sareng Kang Tanto bos nada kedik sareng Papai Padil sing paling eman sayang dewek senajan ragane Pak Anggan raga Pak Anggan nanging batin bebarengan Kang Tanto minangkane bos menada Kang Tanto bos menada sampun lali Rama Guru Sang
Hyang Kumbara habah mulane sampean gawa cantik kabeh anak bekti Sangyang tumekah ana ing sejerone alas duwe tujuan apa Ki Rama Guru ngejumplek mata mau nang sekejap mah lebih sebut Su nggih kula busuk kula Rama Guru kula bocah Sangyang Gua Saparwati nggih anak Rama Guru aja pada guyonan ya yang boten Rama Guru sing sekejap hati-hati bisa ngucap wong salah si tetep seleh wong benar pasti ketenger pasti ketenger sing bisa jawokan sebisa-bisa maksudnya Rama Guru ya kira-kira selamat beli oh nggih Rama Guru kira-kira yang selamat balik ya selamat sing dipengeni monone mah anak bebasa jadinya ngadikuna asal aing panggagahna berat sama dipikul ringan sama dijingjing hayang konon Rama Guru nggih enak bareng enak blenak ya bareng blenak ya karo bebaduran Rama Guru ngati-hati soten kini alas sing angker alas sing jahil jare bobate wong ngomong apa jekono godong siji setane siji Papai Padil Kang Tanto sampun lali toli sampeane maning lewat di tengah-tengah alas kaya lang adalan sejen ta Rama Guru tak sengaja su sengaja sebab Sangyang Kumbar duweni tujuan endane tujuan apa kuno Rama Guru arep sesambat karo penghuni sareng Bapak RT Ompong Keding Kang Tanto Bos Menada sampun sesambat marang penghuni alas Bandar Kadong warwarane bro Guru kala bengis penghuni gini singaran kala bengis iku wujude ning yaksa denawa aja dipadakaken karo sira bangsane ya manusia bukan pada karo kita-kitaan Rama Guru geder kawat pancing kawitan gawe lantaran durung mati Sukmanesi wis kewales saya isun duwe tujuane arep sesambat karo kala bengis penghuni alas Warakalo nggih Rama Guru karena apa isun sakit hati su bisa nih sakit hati kena ngapa kuno Rama Guru coba terangaken karo kula-kulahan kuno pengen merung nggih Rama Guru rongokaken mangga aja digangan diguna asal aing pangunggulna sakit hati karo manusia sing duwe aran Syekh Abdul Muhyi lantarannya apa kuno Rama Guru isun merasa tersakiti Sangyang Kumbar pernah ngadurusang tenaga akaseng balung nyatane aku kalah
sareng Kang Tanto minangkane bos menada ora nali sanawase Udin sareng nok iput keding si duwe kedungan sing paling sayang minangkane ponakane Pamadalang Haji Rizki Mas Udin nok iput untuk modal karyakal ya iya jelas nama guru untuk karya karina ya iya ningan daripada harga dirine sang yang kumbar dia edok bener nama guru dia cening Syekh Abdul Muhyi iya, yang kau dingin ya iya ningan selagi masih urip isun selagi darah masih mengalir berwarna merah Kin kue tujuane isun ki arepan sesambat karo penghuni Muara Kalong nama guru ya tujuane bangsane demit siluman singana ning Muara Kalong soke bantu kekuatan ning isun lan termasuk kabeh anak putus Sangyang Gua Saparwadi kanggung gempur wong-wong Islam sing dipimpin ning Syekh Abdul Muhyi. Nggih, nama guru, mangga sampeyan ningali. Rasakaken beli aurane. Ayo sing mau ngrasakaken panas baik kita kira sama guru. Barangnya makin kianak ini. Ning kene ki anak aja guyon sama guru. Ya, ngerongokaken bae sun ngomong. Ningen disirama guru. Hah? Bukan ninggurine kita bukan. Ya, na tempat istirahatane lagi tumanina. Bukan ning sing penting sirane aja gerada gurduk. Boten rama guru. Yen mengko penggusten kala pengis dongol sing tenang. Bakal keken gerada gurduk mongkatan mangko sira dicatek. Jelbe mono tarjo. Oh ya, sesambat. Sira bisa beli. Boten rama guru. Beluk gugah penggusten kala pengis. Boten rama guru beli bisa. Sira beli bisa boro-boro ya. Awak begemeter. Ayo dodok Rai. Enggak, mangga. Aduh. Kau arepan tekundang ya. Gusti Penggusten kala bengis aja merasa kaget ya Penggusten setekane isun wong sing dianggap kenal karo sampean tulung yen sampean lagi dolan teka hadingin yen sampean lagi enak tumanina tulung jenggela dingin yen sampean lagi turu lali nglilira dingin merengengenga ndongola tembonana isun Penggusten sang yang kumbar nah ngeleger kaya gledek masa kesana. Ya kuhung rama guru ku yang apa maling ning wujud ada
bayaran nih man. Gus dongo naga Gus aja wedi Disiram guru wujude. iku butane cilik Sampeyan ku salah buka tapi priwe siram guru. apa sih Sing dongol bocah ngamen mau awan ki. cek yakin singarane buta penggusten kala pengis Bukanku gede. yang merasakan temen kelambine cingkrang ya. Masih pating gandun sira pengen beli mas Ya pengen Rama guru. mana masjid kok kalau sira Mawani kumalancang Adung-adung Muka aku kala bengis penggusten semono gambura penggusten dudukana wani dudukana lancang isun guga sampean karena saking perlune penggusten apa sampean beli kenal karo isun Ura samar Ura pangling Inana mendusak Laka untune ompong Ya sang yang umbaran Jare gapar Rama guru. kesentil maning bae Koyok bae ku. rewel buta ya arep pompong arep beli urusannya kita Tuli umbaran gawas pasukan Anjar wasik kabe Kesangyangan belum maju Ningalas bentar kalau Apa sing diperlukakan harap jaluk bantuan karo sampean penggusten Jaluk bantuan ya Hari benak ngomong ning aku kala bengis tolong penggusten seluruh bangsa dedemit tim setan dang yang berkayangan talukane sampean singana ning alas kian tolong tak jaluk kekuatane supaya bisa bantu isun anak putu sangyang penguasa gua alas Saparwati Kedulen-dulen jaluk tulung Kedulen-dulen pengen bantu Kalau aku Apa sing dadi kesusahan Sira umbaran isun merasa terhina penggusten gua Saparwati dedek-edek gua Saparwati seakan-akan rusak marang perilaku ulah perbuatan manusia nyebarakan Islam ning gua Saparwati isun beri terima yen sampean pengen merusapa manusane Syekh Abdul Muhyi penggusten Tadi kabe para anak putusan ya ngerasa kakak terusik anane Abdul Muhyi mengkonon penggusten tulisirane kasoran aku kasoran beli wani lan beli kuat tanding jurit karo Syekh Abdul Muhyi percuma dua kesaktian kedijayaan kanggo apa sira umbaran justru isun jaluk bantuan marang seliramu yen isun kuat ya beli usah jaluk bantuan karo sampean ting beluteng becokok bedul bencit anakan celeng kopak kapet buntute umbara ya isun benak anak putusan ya tentu dia aku kala bengis sing melu ngerasakan benak nah bakaya kayang konon tulung aja kesuwen penggusten karena isu wis bersabar lamun diumbar-umbar ajaran kesangyangan
seakan-akan rusak saking kertaning bumi atas dasar ulah perilaku perbuatan Syekh Abdul Muhyi. Umbaran Nun, aja kesusul ning nafsu umbaran, aja cetek pemikiran sebab lawan Abdul Muhyi dilawan karo atos ning balu mual bakal bisa ngasorakan Abdul Muhyi. maksudnya sampeyan duwe cara dewek. Kapan daya aku kala bengising bakal tandang tumandang. Mereka ikut akal. Singaran daya iku pantes. Akal sampeyan kira-kira pantes carane priwen Pak Gusti. Apa sira beli ngrungu? Gua Saparwadi sekian diganti kelawan gua pamijangan. Ya, Ning kono akene santri, akene murid Syekh Abdul Muhyi. pirang-pirang santrine. Tentune bakal wong lanang kegoda kalawan bangsa ning wong wadon kecoplok ning belu geole ning bokong. Ya pasti hari wong lanang iku duwe dedemen karo wong wadon. Maksudnya sampeane priwen, apakah duwe wadon? Ora umbara lamun pengen bertujuan aku kala bengis gede bisa dadi cilik, wong cilik bisa dadi gede. Tontonan apa sih bakal dumadi kelawan sira umbara. Sampean harapan malih rupa. Wujudnya sampean harap diganti. Lamun kutur tonton apa sih bakal dumadi. Mangga. Ya. Ide. Ya ku. Bener tak beli sirama guru. Hampinan kaget. Sampai Tangi. Sira baru beli. Iku siapa iku? Hah? penggusten di dajine aja gunur sama guru. Penggusten ilang wujude. Kedadian wujud wanudia. Sing ayune ibarat widadari turun saking kahyangan. Beli tak sangka adijayan kawijayan sing dimiliki marang penggusten nyata-nyatane sempurna dadi bocah wadon. Gus, maju gak Gus? Iya. Bokonge sampai mentol, susune semangga waru, lambene meret-meret kayak kepundung abang, alise damar kanginan. Salah sampeanku. Anak gadamar kanginanku mata. Maksude matane bawang sesiung. Aja diulak-balik bakal ngomong. Kewalik ta? Iya. Matane damar kanginan. Bener. Alise bawang sesiung. Delengan gelunge. Usuhannya apa ya? Gelunge kelingan kayak teleponge kebo. Ya. Sampean ke Karimoyo. Encak Gus ngomongnya kayak ngapa? Wis percaya? Bener ku berapa guru. Bukan kayak mau suaranya. Bokat kunggerem ya. Iya. Sang Yang Kumbar. Ya Isun. Wis percaya ning kesaktiane dirine Isun. Percaya 100%. Kien sing diarani luru kelemahane. Sebab wong lanang beli usah nganggo pedang maning.
Wong lanang sepira kandel kumise bakawis ndelengaken bokong gelung sing gedhe ngelumpruk. Pribasane kerincinge ning duit. Bener kelemahane anak telu. Kecoboke ning iwak. Bundere ning gelung ge oleh bokong. Kuwen sing dimaksud ning isun kalabengis. Ya iya wong lanang bakawis kenang barang kuwen. Dunya sagudang gadinak-nak kabeh. Pada blieling karo anak rabine. Oh dadi kayang konon penggusten carane. Bener sayang kumbar. Sedikit bicara banyak mengandung arti, sedikit kerja ana manfaat kelawan kegunaane. Beli ngadu rosaing tenaga akaseng balungkan dereng kulit lewat bujuk rayuan. Nganggone taktik lan politik bujuk rayu. Kira-kira banyu bening kena iwake. Mung bae mengkenen penggusten. Pepadane sampean dadi wong wadon. Hari wong wadon iku ya siji wis dipersiapaken kuduk bisa bujuk lan rayuan. Sing nomor loro kuduk memiliki suara emas. Kira-kira wong lanang ditembangi toli turu ning pangkone lali dibateni. Berarti kun cara-carane kanggo ngerayu wong lanang Kayang konon. bakal tek cacak coba ning kene. Cak kayang apa bisa beli? Sang yang kumbare pengen weruh. Pengen weruh. Anak putu sang yang sakseni. Enggak penggusten. Carane priven? Hah? Hai takon penggustenku. Ayo mau ka kongkon apa kita nek? Kongkon belajar tarik suara. Belajar nembak. Kanggo ngerayu wong lanang. Oh mama. Supaya seneng. Hari wong demen seni makanan sliring. Suarane sinden gebluk gebluk gebluk. Sawerane. Bokat bae sampean gak disaweri lewat suara. Barang anu kula mah biasa gerem. Ya jadi ganti suara maune aku. Coba ning dene Ya Cak. hitung-hitung kanggo ngormati anak putu sangyang sing wis berjuang kanggo memperjuangaken gua saparwadi sing direbut ning Abdul Muki. Ya. Kanggo tuan rumahe sekeluarga Ibu Eli sareng Bapak Ahmad minangka sing duwe hajat ora ketinggalan sedulur Chandra Kirana kabeh sing ana ning kene lan kanggo panitia saking Waru Gede Kang Sauri. Kang Sauri. Nggih sareng acaper sing sampun hadir. Ora ketinggalan kanggo Bos Gandrung Kapiluyue Kening sing menyimak lewat channel Chandra Kirana Office. Ayo Brajatu Mama kanggo Warung Yuyun serombongan sing duwe wilayah. Ora ketinggalan kanggo Acung Robi bos material saking Pegagan wong paling eman sayang Kang Kaji Udin. Kang Kaji Udin wong Bongas Penanggul Papa. Bos Mega Jaya sing duwe Tambun Bekasi uga. Ayo Warung Yuyun serombongan sing duwe. Ayo anak putus sangyang sing meriah. Berdansa ria bebarengan. Bos Chandra Kirana. Dimimiti. Warung Yuyun. Warung Yuyun. Warung Yuyun. Sing de Warung Yuyun. Sing de Warung Yuyun. Ari ibu Warung siapa? Yuyun. Warung Yuyun. Nokeni. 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 Wong Nokeni. Mandraguna. Angin Nokeni. gunung segara. Sambung maning Nokeni. Brajatu Mama. Nokeni. Sing yang kertek Nokeni. kula Warung Yuyun. Nokeni. Merem kaya ning mata. Sambung Melek maning Nokeni. rasa kegoda. Aduh tobat Sawangi. ora tahan. Nokeni. Pengen gage barengan Bos Krami. Langkah Sing duwe Warung Yuyun. satu Mama Bos Sing duwe Warung Krami. Yuyun. Langkah Bos Ayo. Krami. Sing duwe Warung Yuyun. Terus mengudara. Ayo. Arte ompong, arte ompong, Tenang. arte ompong, arte ompong.
Mimi siapa Mimi? RT Ompong. RT Ompong. Bos keramik. Warung Yuyun. Warung Yuyun. Warung Yuyun. Warung Yuyun. Keramik. Ayo terus. Mengudara. Bos keramik. Ya warung Yuyun. Warung Yuyun. Warung Yuyun. Yuyun. Warung Yuyun. Warung Yuyun. Eni. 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 Warung Yuyun. Warung Yuyun. Warung Yuyun. Warung Yuyun. Bos keramik. Warung Yuyun. Bos keramik. Sun pasrah. Bos keramik. Cewalan keramik. raga. Bos keramik. Warung Yuyun. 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 Tambang dawa tekuk lima aduk kakang kula cinta wong sakti mandraguna Nokeni. angin Nokeni. segara Nokeni. langkah Nokeni. raja tumama Nokeni. bos keramik Nokeni. sing Terus. Tancap Nokeni. bos keramik Nokeni. Agar tembak. Agar tembak. warung Yuyun kegoda aduh tobat ora tahan pengen kakek barengan Nokeni. Sambung maring. langkah raja Nokeni. tumama Nokeni. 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 warung Yuyun Nokeni. warung Yuyun warung Yuyun Nokeni. warung Yuyun warung Yuyun warung Yuyun Ayo, warung disambut, Yuyun disambut. warung Yuyun Bos Kanggo keramik. pada Betty Bos keramik. pada Betty Bos keramik, pada cocok. Betty Bos pada keramik. Betty Bos keramik. Kanggo pada Betty Bos keramik. pada Bos Betty keramik. pada Betty Bos keramik. aduh Nokeni. kambah Nokeni. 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 Kula damen bos keramik Air tembak. Kula nih cinta Air tembak. Bos keramik Ayo. Bos keramik Bos keramik Warung Yuyun Warung Yuyun Adewa. pada Betty Adewa. Pada Adewa. Betty Sudah pasrah Kecewalan raga Kula nerima Bos keramik. Bos keramik. Bos keramik. Keramik. Aduk kakang Keramik. kula nerindu pandang gawa tekuk lima bunda Betty Nokeni. kula cinta Nokeni. wong Nokeni. sakti mandraguna Nokeni. angin Nokeni. pedang segara bos Nokeni. keramik paling sayang sing nyengker tekad kula Sambut maning Nokeni. mata bos Nokeni. keramik kaya Nokeni. kegoda Nokeni. Tobat ora tahan pengen kakek barengan bos keramik langkah raja tumama Ayo. Aa caper wong baru gede Aa caper wong baru gede Nokeni. Aa caper wong baru Nokeni. gede